Iki lho Cah, tak dudohno tutorial ngimbet pelem praktis ala Mbak Titin. Ayo yang dieksekusi, let's go. Glangse utawa kerdus juga iso Cah. Sakarepmu mbok wadahi apa Cah? Buka dhisik karbite. Iki karbit buah praktis Cah, tinggal dibuka kaya ngene, terus dilebokno glangse pol ngisor. Piye rak yo genah le. Bar ngono langsung lebokno ae pelem sing ape diimbet iki mang Cah. Dilebokno glangse ngene, plak ae, wis ra usah kesuwen. Dilebokno kabeh yo Cah, aja sampe ana sing keri. Nek pengen ndang cepet matenge, tambah selipno maneh ning tengah yo Cah karbite. Terus langsung tumpuk neh kei pelem, dijegar-jegurno ae, ndang plak-plek, jegurno kabeh. Iki tak pilih Cah, nek menawa ana sing wis mateng, dadi ora melu tak aimbet sing wis mateng. Wis pokoke ngimbet praktis ala Mbak Titin iki patut ditiru Cah yo. Carane simpel tur gampang, nganggo bahan adah opo ae iso. Imbet sampe suwene ana 3 dina Cah, engko lagi buka ben supaya mateng kabeh utawa mateng sempurna yo Cah. Cah, suarane Mbak Titin iki rada bindeng-bindeng Cah, efek cuaca iki terserang pelu Cah. Lah kok malah curhat iki. Ya wis ya Cah, iki kapok isih akeh ndang tak lebokno ae, tak beki, tak taleni kaya ngene. Langsung dibundeli satset sampai rapet ben ora ngobos jarene Cah nek wong nggonku. Iki engko nek mateng Cah ceritane ape tak dundumno tanggaku. Terus kabeh ya tak pangan dhewe. Kowe njaluk ora Cah? Iki ya Cah tutorial ngimbet pelem praktis ala Mbak Titin. Gampang le.